Tutuke ibune. Lah kok lucu jari. Kamu ndak pengen masuk surga? Ini yang jelas bagaimana? Saya kan Ayah, sekarang ini zamane sekolah daring. Anak-anak belajar dari rumah secara online. Ya padha putune Mbah Goplak juga sekolah daring. Hari ini pelajaran bahasa. Bu guru ngenai tugas. Anak-anak, tugas hari ini adalah menulis karangan menggunakan logika. Putune bingung toh? Takon. Logika niku napa to, Bu Guru? Oh, kowe rondang. Logika kuwi gampange ngene. Kowe iso mbuka internet apa ora? Saged, Bu Guru. Nah, berarti kamu punya kecerdasan tinggi. Yang punya kecerdasan tinggi itu manusia. Manusia beda karo munyo. Dadi kowe dudu munyo. Ya, rampung sekolah daring. Putune ngedumel, wong malah entuk tugas meneh to. Mbah Goplak weruh. Ngapa to, Ngger? Bubar sekolah kok malah ngedumel ki ngopo? Anu arep ndol layangan malah entuk tugas saka Bu Guru. Ayo digarap sik tugase. Mengko nak rampung gek njuk terus ngundha layangan. Ya ta? Tugase ki apa? Kon ngarang nganggo logika. Anu tak ewangi. Aning logika ki apa to, Le? Gampange ngene. Simbah iso buka internet apa ora? Ayo ora iso. Berarti Simbah munyo. Munyo.